Pe masih bar masih. Enggak lek bubar jan. Besok lanjut neng. Malak. Tambak Rejo. Karo Kledan piye? Mendem bebas no. Ngebar wong mendem kok iso. Oh iya. Betul. Kata-kata hari ini. Sing penting sholat jamaah. Oke le, Pak, dibungkar nih kabeh. Bor kusiknya dibungkar. Lanjut, engko. Video nih. Oke. Akhirnya pantai. Yo, munggah no. Munggah no. Munggah. Ayo munggah. Eh, bongkar dulu. Bongkar pura. Kueh nak kueh. Aku jujur tenan. Apa iki? Oh iya. Oke. Aku gak ngitung ya. Bayaran lho. Bo. Lah sing bawa wedo. Oh, piye to, Bo? Langsung sesok. Ayo kotake dadi jumuk sik to. Kotake, aku langsung meneng aku. Aku langsung meneng aku. Wah, berat kok. Harkis ya cuman bis. Karo Mas Munir lho. Harkis ke lho. Piye to lur lho. Lanjut, lanjut Mas eh, meh mari. Ra ketok ra popo, sing penting video. Rolas karo papat berarti 18 kat mangke disian Munir ae kok opo berarti iki iki kalor campur sarian lur. Oke, cuma wedang separo ae. Oke guys, piye guys? Rong truk sepeke. Pokoke. Enak Pak Bisri dengaran gak kelamben. Oke. Lanjut kok ya. Spekter. Oke Mas. Tambak Rejo wis on. Lha piye? Sing ndi? Gak ngwai. Lah. Power ora akustik. Yo di soket iki. ABSR. ABSAP. CDSR. Di nunit. Yo. Nalek paso lur, lur. Wes. Ngene tok.
setting jenangan bersama Pak Pasko. Oh, kurang lore jebon wae di studi. Power. Floor to. Cek dalan kure. Oke, ngene kondisine jero. Pah, lho. Nggone ombo pol. Sepeke sap loro karos. Set fill. Dijamin penak, jos. Panggungnya hiburan ngono kuwi lur, panggung hiburan. Chat lirih-lirih mergo sandinge nek wong meninggal. Lanjut ya, wis ngono ae. Iki langsung lanjut lokasi kedua neng Kledan. Kledane Kecamatan Legok Blitar. Sepeke yo jenangan. Oke, lanjut wis ngono ae. Lokasi selanjutnya neng Buritan. Bersama Pak Man. Tegalan sing suara wae. Aduh tegakane laptop e. Timbang HP ini diajar. Oke, siap. Sabar Mas. Sabar Mas. Ojo marah-marah. HP ku lepeh kemarin tuh. HP ora nek ra lengkap. HP kena dingin jadi petok lah. HP ini iPhone kok. Aku mau maca berita iPhone 5 lungas ra iso nek WhatsApp-e. Apa tuku Android lho repot iPhone. Ayo mek maca tok ini. iPhone 5. Ya wis ngene lur lanjut. Oke. Oke Mas, meh ready. Kae wis gendureni. Genduren manggulan. Oke lur. Dilungkas. Kabel anyar. Mau gami 100 meter paling regane 6 juta kurang kiane Pak Munir ngene yo konjero pisan murid dobeng wayahe pah jan racun wedas belas kok konjero pisan kene mong wayahe lewer lho ya ora apa-apa ngepanggah kangge kelur intil marah-marah lor, hawane wong kesel wis ngene iki maklum. Wis telung lokasi. Sik urung. Matane urung masak gloro. Oke, lur. Lanjut engko neh.
kemase on lek tun bersama Permata Elektron Plus. Ojo lali operatore panggah. Operator cadangan, operator cadangan terakhir. Nging. Pak Munir. Aman, Mas. Panggah aman, maka dilayani. Pokale enggak mendelep kok wisan, Mas. Tenang. Albar ora ukur. Iki asisten SE Pak Edi. Gue asisten. Wis. Hasilnya piye? Delok ae engko ya, Lur. Sing penting nyambut gawe. Oke, Lur. Ngono wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.